hubungan dhewe nek mulai ngetut nek kowe. Yo tetep tak tampa ning omah ngepang-ngepang ngopo ngono ya. Lu pregulet karo bojomu ora walah lara karo-karuan dadine. Diaturkan satu tembangnya ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nyanyi ning sor sengingi kono ya. Soalnya nek kene iki rene ayang-ayang. Oke. Kansa video syuting. Nah, iki operatore Kansa iki yo double-double gayane. Nek awan mancing. Nggih. Nek bengi? Bengi yo mancing, ora tau mulih. Ora tau mulih. Mancing kosot. Sudah sampe Pak. Apa, Mas? Ngomong apa? Mikir rusak kok. Mikir. Wah. Perep kanungnya aku toh. Oke, ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ojo kakean ngombe banyu panas, Pak. Ngono ayang-ayang. Megita. Iya sayang. Megasa. Apa Mas? Sapa kae? Megi. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresna pancene tresno kuwi akeh pacoba. Halo sayangku. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang poso.
munggah ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula akan kula laput tresno datang endat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Luar biasa. Sakjose Megita Musik. Megita Nggih, Musik. kagem nyugoto menika para tamu ing atase keparang lelenggahan. Nggih. Sawetawis monggo pun rahabi kali suka dalasan dan bekali. Sinambi menika handaran tubuh pilih saking bapak ibu ingkang keparang badhe paring pasumbang lelagon.